Duwe teri putih bingung kate dimasak apa? Jus kene merapat tak kei resep sing mantul rek. Cara gawene gampang, simpel, kari cemplung-cemplung tok. Pertama jelas siapno teri nasi, aku gawe setengah kilo ya rek ya. Mari ngono tepung bumbu ayam goreng, aku gawe 2 bungkus ae. Nek wis mari campurno teri putih apa teri nasine iku nang jero tepung sing wis mari dipindah nduk wadah sing ombor rek. Aduk-aduk sampai rata koyo ngene iki. Jane gak gempel diawur-awur nggih tangan ngene kok rek. Wis mari wis misah-misah siap digoreng. Langsung ae panasno lenga rek, mari ngono gorengen dadi loro ngono rek, cek gak kebek-kebek nemen. Nek mari dicemplungno jarno aja diaduk-aduk rek, cekne gak mrotol kabeh tepunge. Nek wis rada garing ya baru diaduk-aduk koyo ngene iki sampai rata, dimasak sampai bener-bener garing kabeh rek. Nek wis kate mateng temenan rek, iki ngono gawuri. Nek kremesan terine wis bener-bener garing, iki ngono siap dientas ya rek ya. Siapno sego anget-anget ambek sambel mangan mbek iki dijamin telap.